Ditang Rin, Mbak. Ditang Rin. Ditang Rin, Abang Rin. Rin besok, anu, angsal kita nih. Jaman Rin angsal terus. Betul? Betul. Nembe. Nembe pertama nih. Betul, pemen gansan. Oh, pemen gansan. Nyambung hidup. Nyambung hidup tuh bahasa Jawa. Dengan nganu. Enten keluargane mboten ngene. Iya, iya kali anak kula. Kali putrane. Putrane ngasta napa? Alah meng guru sasake panggihan nang ngadep ora. Oh, lha kok ngerti kan guru kaya iki kan gawe guru sasake. Lagu bener lucu. Sing lucu ge jenengan iku. Ya, tak dengar ke sehat, ya, Pak. Alhamdulillah, ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak.